arek koyo ana wong dodol enak iki. Langsung ae diparani, kira-kira dodol opo? Oh, Mas. Dodol opo iki, Mas? Terang bulan. Terang bulan. Awan-awan kok dodol terang bulan, Mas? Luar. Terang bulan sing mini, sing cilik-cilik. Iki terang bulan. Koyo gak asing aku ndelok terang bulan iki, rek. Kok terang bulan luwas iki Mas yo pian yo? Iya, pelayan 70-80 kok. Oh, rek. Akhire nemu terang bulan legend, rek. Pak, piro ani Mas? Aku nyelip Pak ta Mas iki. Nyelok Mas ae. Mas ae opo donome koyo. Piran Mas? 2500. 2500. Sampeyan gedene iki. Iya, tapi dhek tipis, Mas. Oh, rek. Murah rek 2500. Pak, iki tak video yo cara gawene, Pak yo, penasaran aku. Kira. Siji sae Pak, ndelok cara gawe ini. Susu gula meses sampe campur kabeh. Campur kabeh, Pak. Wis sampean campur. Iki oh. Oh, enak rek. Itu rasa apa, Rek? Ono rasa apa, Pak? Mas, susu gula meses. Susu gula meses. Iya. Yo. Pak iki nek gawe piro, Pak? Sedina, Pak? Kurang lebih 300, Pak. 300 biji, 3 bulan. Iki gak piro iki kira-kira? Iki sih lumayan banyak, iki sekitar 220-an lebih lah. Oh, 220-an. Apa Pak? Karena corona iki Pak yo, sepi Pak yo. Nggih. Biasanya rame Mas. Tak biasa. Ya, alhamdulillah kok. Iki mek dodolan ke jam piro Pak? Dodolan ke jam piro? Dodolane sih si tas budal Mas, jam 12-an iki mau. Oh, ya tas budal. Sampai jam terus sampai santai aja tak incip, aku ini enak ya Mbak Pak oke okay. Ambil tak cepet masker sih Pak ya oke itu apa Pak? Alhamdulillah sudah Pak, ya lo anak kira Pak? Satu Mas, kayak nanti gimana ke adikku Mas? Nih, adik umi lo ternyata iya wis rasa apa ya? Ikan jalung kan gue itu lo rasa apa campur? Lek campur itu enak, cuman dia lagi ini teman apa-apa campur ya? Iki mek entek kabeh piro Mas total iki Mas? Duwee. Entek kabeh. 700. Tapi ngentek no kabeh iku Mas. Entek kabeh piro? 700. Iya 700. 1000. Iki ampun. Tapi tahu Bang nggih sedhi entek langsung. Entek tapi yo mulihe yo rodok-rodok kali. Hmm. Kowe mek dodolan nang kene apa keliling, Mas? Nang kene to. Nang kene to. Kali langganane rohe nang kene to. Iya. Aja pindah-pindah, Mas. Ame tak to. Nggih. Apa piye rasane? Tengah. Enak. Rasa campur. Iku apa bedo rasane ya? Heeh. Mas aku mari ngene lho ulangan, Mas. Lah, kira koyo ngono. Online? Iya saya online aja nah, maksudnya online aja Mas Jok? Di, apa sih? Gak, apa itu? Gak, apa itu? Online di, apa itu? Pak, enak di bayi, Pak? Loh, itu langsung jarang, Mas Jok? Kok, Surabaya, kok, Parawan yang mana apa ini? Pasti Surabaya itu, Oh iya ini gak harus isin aku, Pak sebutkan tempat bersejarah di Surabaya. Bersejarah di Surabaya, kan? Iya. Tapi bapak asli dia. Iya. Itu pahlawannya tempat bersejarah. Oh nggih. Oh nggih. Sampeyan wis suwe nang Surabaya, Mas? Hampir 5 tahun lebih. 5 tahun. Asline ndi sak godonge? Aku asline Medan. Medan. Ya iki manggon nang ngene. Nang Girian, Mas. Oh, Girian. Iki tempat kan tempat sejarah iki. Iya, Pak. Kuburan WR Supratman. Oh, siapa iki? Gak sebelah mana sama? Yang mencinta cinta no lagu Indonesia Raya. Wah, tahu ya? Cinta roh aku. Eh, ada pira kamu? Di kota mana? Kota Jambiro mau? Kota Timo mas. Kota Palawan, Gak sebelah mana? Di mana mas? Aku tempat-tempat Surabaya, Ampel itu mas. Iya tempat sejarah. Sejarah ya po? Masjid. Oh. Kurane Ampel. Turu, ayo kurang pira itu. Tunggu. Tunggu mana pertanyaan, Jok? Iya. Oh, nah, tetap Surabaya kabeh dah. Kalau
Ada 66 lagi angel-angel pertanyaan Mas, ada cili-cili lagi Mas. Sebutno 5 taman nak Surabaya. Apa mana taman? Apa mana iki wae daring kan enggak tahu metu nak taman lah Mas. Taman ono kafe cuman tutup. Taman Mundu, Taman Kenjeran itu ya taman. Taman Mundu, Taman Kenjeran, Taman Mundi. Taman Kenjeran itu enggak ero aku jenenge. Soalnya kan iku anyar sing ono patung Surabaya. Oh, Taman Surabaya. Terus di mana Mas Jorjo? Taman Wungkul itu. Jawaban, ini aku mau dijawab masih, aku mau. Kemarin ketikan. Mundu, Surabaya. Taman Wungkul. Oh iya, Taman Wungkul. Ini sih gede. Wungkul, Pak. Ini yang Wungkul tak ya? Ini yang Wungkul tak. Terus sama ada pertanyaan nih. Ada piroi kue? Oke, dari si Beto. Sebutno jeneng wali kota Surabaya sing saiki. Ayo, kan nyar kan. Burisma, lawas. Saiki jadi menteri. Oh, siapa? Terus ganti. Siapa lagi? Siapa man? Nah, iku aku yang karo soal. Siapa? Eri nih, gue karo Eri. Eri nih. Burisma karo, aku karo Eri. Eri Cahyati. Hei yo. Wah lah, itu wali kota sing anyar man. Iya kaya. Nah, iki apa jenenge? Pakil ya. Nah, iku enggak karo. Karo ya. Aku kan lek masalah pemerintahan enggak. Kene yes, baru si dewe-dewe Mas ya. Iya. Wis sampe nek. Wis repot ya. Hah? Ora ana iki apa kok online ae ta? Iya, takon arek-arek ae. Iya, ngono ya. Iki saiki coba itu tuh, Mas Jeri kan tuku maneh muni tuh. Aku nambah maneh Mas. Jadi mau maneh tip mau jarene. Iya. Sampean. Arek loro. Piro nang mau arek piro? 5 loro. Nambah 8. Yo. Kan mau takon-takon karo bapak aja. Yo ya Allah. Mas sampean sapa jenenge, Mas? Muhammad Sahrul. Jolane Stephen. Jolane Sahrul. Oh Sahrul. Wis anu, Pak, balik Medan. Wis suwe Mas, gak balik Medan, Mas. Terakhir bulan nang Medan itu 2009 dah rumah saya. Luwi. Tapi sih bisa bahasa Medan, Pak. Bisa. Wah, coba titik, Pak, bahasa Medan piye, Pak? Iya. Piye, Pak, bahasa Medan ini? Bahasa Medan. Bahasa Medan ini kok akeh, Pak. Oh, contoh ya. Contoh. Lek aku ku terkenal iku mejua-jua. Apa iku artinya? Mejua-jua iku sama kayak haras salam. Oh. Oh. Coba aja cobaan kon. Monggo, Bu, terambulannya. Hah? Ini 2500. Iya. Mau berapa? Beli berapa? Kalau Pak Gi. Gi. Jalan-jalan dah, Pak. Gi. Oh, gitu. Adik. Pakai masker winter. Adik winter nggak masker. Wah, aku sih nggak gawe. Pariwangan. Kati mangan maner ya, kata gawe. Terus pun jenengan betul mawon. Itu nih, sampun. Gi. Gih, oh, betul. Gih, sami-sami apa harus atas gih? Gih, sami-sami. Sehat-sehat bu, Pak. Dadah, bu. Gih, monggo. Oh iya, Mas, ini Mas. Kita mau. Mas, apa suara? Suara. Bahasa Medan. Ya apa, Mas? Bahasa Medan ini apa, Mas? Lihat ketemu uang, bilang apa? Bahasa Medan ini, iki ya apa kabari? Gua berita. Apa? Gua berita. Ya, apa lokasi di Pak Ayo? Gua berita. Lokasi. Lokasi ya, Mas. Gua berita. Iya. Ya apa kabar? Terus nek api-api ae, apa, Mas? Lah api-api ae jua-jua. Jua-jua. Api-api ae. Jua-jua. Lucu lokasi. Sing ngene. Jua-jua. Kau main, Mas. Boleh kenalan? Iya. Boleh kenalan enggak, Pak? Hampir sama, cuman agak depan netok yang beda. Apa, Mas? Wanci kenalan. Wanci. Wanci. Banci. Banci. Banci kenalan. Banci itu bisa. Oh. Tambahan deh.
banci kenalan. Yo. Iki masih gini, mesin rose podo sampean dolo nika yo. Aku karo takok-takok. Enggak sini iki susu sih. Oh, kok ora sampean? Yo, bendino rene. Oh, rek langganan. Bu. Susu. Susu satu ya. Oh ya, sering beli di sini enggak, Bu? Iya. Oh, gayane pun di. Grab Mas kalau lewat sini aja. Oh. Ya, rasanya gimana, Bu? Kenapa, Bu? Yang bikin ketagihan apanya, Bu? Enggak, ingat masa kecil aja. Oh. Kalau kecilnya yang sering beli ini, Bu, ya. Ini dari tahun berapa sih, Bu, jajanan kayak gini, Bu? Tahun 80-an, Bu. Saya belum lahir. Ya Allah, tahun 80 rek, 2000 selikur si ono lho panganan iki. Wis dite mangan, wis dite mangan. Jangan betah mawon nyutrone. Betul apa? Nggih. Nggih, ati-ati, Bang, nggih. Apa? Lho gak apa-apa, ayo. Ayo. Iki kan gak apa-apa iki. Sak kresek niki, Pak. Niki, Pak, tak tambahi, Pak. Nggih, sami-sami, Bu. Rek. Ibuke ket tahun 80 lho mangan iki, rek. Kene sing jeket lar gorong blas nyoba iki. Aku medan daerah Poso. Bawa gunung Baris, Bukit Baris. Kayak bunga-bunga desa ngono, Pak, yo. Lumayan. 2 jam lebih, Mas. Mas aku sunjung aja lho, Mas, wis dikancani, Mas. Aku mau sakjane stres nang omah, Mas. Gale panganan. Iso Mas stres kena iki tambah stres. Ayo. Mas iki, Mas yo. Suwon, Mas yo. Wis sesuk. Wis sampe kok, Mas. Katone, Mas, lho. Nggih. Oh, rek. Ternyata rek ono trambulan legend nang daerah kene. Tepat rek iki nang daerah raya ITS. Iku ono bundaran ITS yo, iku sebelah PPNS. Wis konek nggoleki panganan sing lawas-lawas iki. Mas Steven. Mas Arul jenenge rek. Pendino nang kene kok dhek gak pindah-pindah. Dadi sawaya-waya isok langsung mrene rek. Regane nek murah 2500. Iku mau ibu-ibu rek. Ket tahun 80 lho mangan iki lho. Kok gak sanger rek. Wis rek kena dibaleni nang kene. Enak rasane isok campur isok lho. Tak tinggal lho rame rek delona. Rezekine wong iki kaya ya, mandaro laris. Gawe 800 biji. Piro mau? 100 biji. 700. Wakil ya wis rek, ayo kene golek maneh sasaran PKL sing iso digudho takon-takon sak pira Surabayamu. Ayo rek lanjut. Corona ini ngaruh gak, Pak, dokter? Oh, ngaruh temenan deh kalau corona. Biasanya entek ya? Tidak entek deh, biasanya mesti pulang kilo, 10 kilo, 10 kilo, 5 kilo. Apa nih? 10 kilo. Oh, saya ini biasa? Corona ini? Saya kirang kilo, kirang kilo. Oh, ah. Ngaruh temenan deh. Lagi WDW tau, WDW? Nggak, tidak. Ini WDW. Ake pilihan nih, Mbak, ya. Oh, mau apa, Mbak? Aku tekan susu, iya, Mbak. Ini sama ibu, bro. Amit, mater nuwun. Aduh, mater nuwun. Mater. Apa? Apa? Hatur nuhun. Hatur nuhun, Kang. Eh, itu adik gue ambil lari, nak nunggak tolong. Eh, itu ngerekam nih, lo. Masih kan itu, lo. Tugas itu. Jadi film, tapi aku masih tahu. Apa-apa. Lo, terima ewangi, Mbak. Sebutkan tempat sejarah di Surabaya. Pahlawan. Di mana? Di Pahlawan itu sejarah. Untuk Pahlawan. Iya. Di mana, Mbak? Kita balas ya. Sisi adikku tak balas ya. Bambu runcing, monumennya yo. Pertanyaannya ada yang mau ngomong sih, mau angin-angin lho. Ganti-ganti yo. Ya, itu kumpul lho. Ini kan jawabin lho. Kurang itu. Apa ya? Tempat sejarah Surabaya. Sejarah. Ini kok, jembatan itu. Jembatan merah. Iya. Bener ya, Sui. Anek-anek.
sebutkan itu mas itu apa itu? 5 taman di Surabaya. Si taman mana taman ini? Taman. Tapi, wakil, tapi aku pengen nali kafe ya. Taman. Mm-hmm. Taman. Ini taman lalu lintas kene ana. Oh iya iya. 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 Anyar Mbak yo. Yo. Terus di mana, Mbak? Paling ngono taman Lansia. Lansia iki ndi? Iku cedeke. Oh ngarep kene iki yo. Iya cedeke. Taman Lansia. Kurang telu ya. Pengen di taman ini, taman Lansia terus taman Bungkul. Oh iya Bungkul iki sing terkenal, Pak. Bogol terus di mana? Ya, aku mau kurang biru. Iya. Kurang luru, Mbak. Koto. Itu kan bisa. Kan biasa nih. Coba dekat jeruk, lumayan enak. Enak apa dekat jeruk, Mbak? Sama mana, Bro? Di mana ya? Pangan apa itu? Panganan apa itu? Pangan makanan khas Surabaya. Masak rokok merah rawon top. Rujak. Rujak apa, Mbak? Rujak cengur. Oh, iya rujak cengur. Lontong balap. Lontong balap ya. Lontong balap pun Surabaya. Iya deh, lontong balap tahu campur. Oh iya yo. Jengkol kok saya kira nanti pak. Bener kah, Dere? Kenjeran. Kenjeran. Hmm. Kenjeran itu kan nomor. Atau buat pakai lontong balap. Lontong balap mah yo. Lontong kupang lono mbak kenjeran mbak. Kenjeran kira lo buat atur. Beratang deh, mau beratang. Beratang. Oh beratang lo. Hmm. Jat tingur, mau kemana? Rawon mari. Oh, rawon Surabaya ya? Rawon toh, Mbak. Rawon Surabaya, Mbak ya? Iya, rawon. Hmm, iya rawon. Ya sing gak pecel iku apa jenenge? Sing gak pecel iku semanggi. Oh, iya. Carane enak iku. Semanggi, oh iya semanggi nek semanggi sih Surabaya, Mas yo. Carane yo. Iku nang daerah ndi, Mbak? Semanggi, Mbak, nang kene, Mbak. Anu. Jalan Semarang ku belah ora. Mata yo, Mbak. Mari ini Bruno yo. Ya oke. Okay. Iki lho Mas. Mana iku? Sebutkan. Cik ono mare petani. Wali kota Surabaya yang terbaru. Burisma. Burisma lawas. Iku sing songotan iku. Sing ane lawas. Ah, ah. Sing leco iku iku lho, sampe jenenge iku. Sing songotan. Sopo, Mbak? Iya Pak Karwo iku. Oh, Pak Karwo. Sing wedok, Kofifa. Kok orang Jawa Timur, Mbak? Iki apa iki? Wali kota. Kota sing brewokan iku mau sapa jenenge? Ora kok kata-kata Eri iku lho, sapa sih? Sing brewokan. Sing brewokan. Pak Mabut. Ora kok ora kata-kata Eri iku lho. Sing songotan. Oh, sing songotan, Mbak. Situ lan. Somay ini rek, enak kok ya. Oh iya, Pak Karwo lah. Pak Karwo wis kon, wis anu bae. Mbak Lesmari ya? Gak mau mbak Roko Burisma jadi anu ngono ae. Ya iku lho sing nang iku saiki. Apa mbak? Oh anu Pak Emil. Ya iku, apa iku jenenge iku? Wakil Gubernur. Iki sing ditakoni apa? Wali kota mbak. Kota iku Surabaya. Iku lho. Anake Burisma. Iya. Roko sapa? Roko ono kata-kata Erik. Oh Erik. Kata-kata Eri ke Erik. Oh, Alisah Yati. Yo, yo, rokok Eri ini tak mau. Saya tak bahas adikku. Alisah Yati. Kok apa apa gelar golek dhewe dari tunggu dhewe gelar karo to gelar. Apa mana? Orang mana? Si akeh ta pertanyaane. Kok petani kok tetang Surabaya kabeh kok. Oh iya. Hari-hari pahlawan apa? Hari kemerdekaan. Yo. Oh iya, iki lho hari sebutkan. Iki lho sing kampung-kampung dodol. Kampung penjual bendera iki lho daerah iki. Kampung Soyen deh. Apa Soyen? Terus es. Saya terus. Entek no iku lho. Wah, iya. Piro iki mau? Mbak karo diitung, Mbak arek ngombe ke laling kok. Iki 7000 kali 4 terus tekan 4 yo. Iya. Ambil 5. Iki piro, Mbak? 7000. Hitungnya kali 4, 48. Bi 5000. Bi 5000. Nek es teh petang ewu di, nek es jeruk 5000, es gelewa 5000. Diri pak, ikan jeruk. Ikan jeruk walong. Aku lah jeruk, ikan jeruk mbak. Hah? Lagi jeruk lewat ikan jeruk. Sampai nggak mau kak. Nggak aro kok. Lagi mau jeruk, ya perasaan ikan jeruk. Masa dia piye ikan jeruk. Oh mbak. Oh iya deh. Mbak, mbak yuk. Aku belum perlu lori. Samen cum, ambil konco-konconnya ya. Sun. Sun. Suwun dek wangi, dek kulangan mau sale. Oke, siap. Sami-sami, Mang. Sehat-sehat, Mang. Lancar terus rezekinya. Nggih, monggo.